Ya enak nek atas. Gembok kabeh kok. Nek sing nguri kok iku gembok. Oh, selagi godhokan ngono kuwi. Nek nek bandi tak seneng nek bandi lanang. Mulai kayak mentas, kini wayang ngeler, kono wayang mentas. Dah, aku melayu Rene ki apa? Mek ada. Tapi re plastik. Lagi robotan. Hari santri libur, hari santri walah situ ini wawancara ini tangi turu langsung wartawan ini. Oke, wartawan lah. Mindo Mbak Bandi Mindo. Pak apa? Plan iki, Pak. Pak. Aku tuku ceker. Mbokku tuku suwi-wi, blonjo dhewe-dhewe. Nggih lek aku ning gone Jangarin. Lah kene awake iku kok cilik. Lah tak tukokno ceker. Ceknya ker. Ngatek supaya. Ken kuat nyeker aku. Belum setan. Belum, Lek. Setan. Terus iki aman di ya? Wah. Enggak tahu nyambel ke. Tomat es larang. 8000. Saiki sekene. Tak kok jangarin seprapat 2500 kok ana wis 8000. Saya dene adole 10.000. Lagi ndek apa nih? Lagi semingguan. Ndek nane gua nyater wong piro, Lek? 6. 6. Dulure nek sing ning kono rembang ya waduh. Tak telo kuning lek
tahu, teker, mbak aku suku suwiwi, mbak aku belanja mbak ini melok belanja. Aku belanja dewe, loroman kono ya melok dewe. Sekarang yang mari? Ya. Ya belanjong. Kolong ya bu. Pernah? Pernah tak itu kok. Jadi seberapa lu weh ngono dengaran terelang, kamu rata itu ngelit? Kene muni njaluk sampeyan iki nambel piro ya minta ambil dhisik. Satujan. Kuku piro? Ambek jane ta. Kuku piro lek saiki? Saiki? Cai wae aku ra tau ngono iki. Saiki mentah. Daluki 8. Salah tau kon. Tapi digodhog lemak. Maksudnya aku cuma dialupi ora digodhok. Dialupi tok. Lah iya wong aku rumat kene kok sing tuwek pengenan anut lho. Aku mek bayem iki kanggo kene, Mbok. Kowe kan wis tak klakno dhewe lho, deh aku iki ngono. Melok tuku bayem. Dikulop jare enak lho. Enak tapi kan gentenan. Gentenan. Wis tak klakno lho. Wong aku lak kene buta ijo-ijonan sing legekan loro. Aja iso genten. Nang bayam sawi tomat tak gado. Tomat mentah tumbar roti. Bakul telu didrajang. Aku teku wak gone yang ngarin oleh ceker. Terus orang duwe aku apa ya? Wis tuku tahu ambek ceker mung tak klopo. Akhirnya mbokku tak kon golek klopo parut. Loro maning ngene bulan. Eneng tapi wis ngono ku lek es. Nang tuku klopone. Santene sithik. Telu. Iya, bisa kena kolokan aku wedara. Iya, nene kolokan. Kok kono oleh ngono ku lo kolokan natal. Kok ngisor ngono ku 10.000 seprapat bali. Abang. Yo iwak pitik apa adan niku lho nggone yang lah apa aku heeh iku ora man aku yo ora rombokku aku wis tuku iki dikit bayem klopo boci kalan ora sesuk iki butong nek aku bayem iki malah kok karo mangan nek aku ngono lah sebibi pirang, hah? Sebibi pirang. Ini intan apa yang silah kan? Gak 10.000, harganya ngono ku bodoh. 10.000 paling. Paling boleh pirang. Pirang itu, tapi pirang ini. Rata itu. Tuh tuh ceker ya rata itu nggak pirang mah. Tok del. Enggak enak. Bara? Enak lek tapi sing isa-isa iku kesel aku mlayu rene orek-orek iki. Mlayu rono nyugokno geni. Mlayu rono isa-isa. Mlayu rono. Ora ngiwangi sing sehat. Umba-umba. Kabeh dicandak dhewe. Lah sapa sing nyandak? Isuk wis klontang-klontang. Ora kok ora umba-umba. Yo kabeh. Ngkon iki ngkon iku. Ngkon iki kan iku. Rek pranggawane wong wedok. Ki mak rancak sampe ping pindho. Lah karekan bong kok ya mbok ya. Lah kayu kalau jualan. Hah? Mbok jualan. Mbok mboke ro ae. Pak Amel. Enggak ae kumbone. Nawu. Nawu to Pak Amel lah. Nawu.